Iki sampean arek Ramban. Arek Ramban. Iki nang ngasil karyamu hasil Ramban. Ih, loro ini sikir karang-karang. Iki lho Mbak nang diadai. Loh, yo bene wong ngene engko rega to. Ana sambile pokoke pedesan lah. Eh Mbak, wong kuwi arep njuk jaring ning kono kuwi. Ya Allah, Mbak, matahari nih. Wah, gimana nak cari yang muda kata Bapak? Heeh, berarti sing. Lah aku ya ora ngerti ngono kuwi sing piye. Ya bene lah njajal tok iki. Ora tuku ae. Digodhog sing madan suwe dicincang alus-alus kan dimasak sama telur. Ora krasa. Hadume. Lalu bertanya itu sesat di jalan. Nah iya. Delon, awak dhewe sampai udan, sampai panas, sampai ngaudane, sik panggahne kene. Cari yang muda kayak apa yang muda? Aku juga enggak ngerti. Ya iki ta sing lagi tukul iki. Lah iya. Ih, akhirnya panas juga matahari. Ah, jalan menuju pulang. Iki sebalik tenan iki, Mbak. Wis peteng ya. Tuh mataharinya udah tenggelam, udah hilang. Apa dhewe mulai. Tapi iki kan batune enggak lunyu ya, Mbak? Iya, makanya kalau kita diulek kan batune lunyu kan padahal tuh. Heeh. Iki kan enggak lunyu blas e. Waktu itu enggak lunyu. Enggak ya. Wayahe sampean mau banyune dintekne dhisik, terus lagi tehe diombe. Sampean. Wayahe entek kabeh. Wis yo. Laut. Oh iya. Iki asune wis wedi kok godhak mah. Gak wani. Sing cedak nganu mobil lah. Lah kae mobilnya saya ingin naik kae. Kini boleh nggak sampah neng dia mbak? Nggak naik sampah pembuangan pernah. Bye bye. Kapan-kapan kita kesini lagi bawa makanan ya. Kayaknya di sini boleh makan bakaran deh tuh ya. Oh. Iki tikwa enggak. Apa ki jenenge?
iki lho, Mbak. Lho, iki kok ngene to, Mbak, dalanane? Ya Allah. Untung sampean mau ora kecocok kopo ngono ya. Iki sampai gua neng itu. Iya, nak. Banyak sampah lo. Iya. Di situ aku tuh sama botol-botol itu. Buang lagi aku mau ngomong ya. Dah, iki Mbak. Mbak, enggak jadi lah dolanan iki awak dhewe. Tekane anak. Kayak nek njone. Lho, Mbak. Iku Mbak. Rumba nanti. Tadi aku ngecap sampai ke sini.